Kang nyuwun sewu sampeyan kelingan to karo ngendikane bapak terbuka dok nalika isih sugeng. Braja Deta, Braja Musti, Ayimba kala Bendana, Braja Wikalpa, Braja Lambatan. Arepa kowe iki wujude buta. Lairmu wis elek ning nek iso batinmu tumindak apik merga apik elek kuwi ora ditonton saka blegering raga. Lho, arepa rupamu elek ning nek tumindakmu apik bakal dadi mustikaning jagat. Ning arepa ragamu apik ning tumindakmu sak ngisoning dlamaan. Kuwi bakal disekiti karo wong sak donya, bakal dicip karo sak pepanggane. Wae keliyan to, Kang. Apa-apa ki sing dititeni iki tumindak. Lho. Sing dititeni iki tumindak. Ora perkara sugih miskine. Sugih miskin ki iso ilang. Saiki sampeyan ditresnani karo wong akeh, sampeyan saiki disembah karo wong akeh, merga sing nyembah sampeyan mangkeki dhuwit. So nek dhuwite wis entek, so nek dhuwite wis ora ana, sing cedak sampeyan ora ana. Lah kuwi wong ngawula bodho dunya. Nek wong ngawula pakarti kuwi beda. Wong ngawula tumindak kuwi beda. Ngono lho.